Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi zamil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian Halal Bil Halal, Pemuda Konslet London. Apa? Pemuda Konslet. Pemuda Ronset London dan masyarakat lingkungan Desa Sumberagung, Kecamatan Rejotangan, Kabupaten Tulungagung. Bapak Ibu warga masyarakat Tulungagung rahimakumullah. Ada gajah makan semangka. Selamat berjumpa dengan Gus Miftah, Presiden para pendosa. Makan jagung, minumnya susu. Hai orang Tulungagung, I love you. Segala puji bagi Allah. Malam hari ini kita bertemu di majelis MPJ. Apa itu MPJ? Majelis Pertigaan Jalan. Protelon. Tepatnya di depan gardu. Betul? Saya juga mendengar tempat pengajian malam hari ini tidak jauh dari gereja. Alhamdulillah. Saya sangat bersyukur, inilah wujud kebinekaan yang ada di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ada musola berjajar dengan gereja. Kayak rondone ngopo to kae. Ngapunten Pak nggih. Mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Yang kalau saya lihat tempat ini, saya jadi ingat kampung di mana saya tinggal. Di Pondok Pesantren Ora Aji, Tundan, Kalasan, Sleman, Yogyakarta. Kenapa saya ingat kampung halaman saya di Jogja? Karena kebetulan kampung halaman di mana pondok pesantren saya berada di tengah-tengah lingkungan Katolik. 60% warganya Katolik. Iki mlakune malah kaya manten gitu, nah aduh. Matur nuwun nggih Mas. Dereng salim. Lah wong yo Cah nom-nom akeh, gadis akeh, sing nyuguh kok ya tuwa. Lingkungan saya tinggal ada sebuah lapangan besar, sampingnya ada gereja Katolik besar. Rumah saya diapit antara kuburan dan rumah seorang pengurus gereja. Selatan rumah saya pengurus gereja Katolik, utara rumah saya kuburan. Dan subhanallah, saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Maka tadi sahabat saya dari Tulungagung, Gus Ahsin bilang, ini menarik bah pengajiannya. Yang pertama, musola dan gereja berjajar jadi satu. Kebetulan saya ini aktivis anti radikalisme dan anti intoleransi. Makanya kenapa saya sering diundang acara-acara yang terkait dengan pendeta dan romo. Ramadan kemarin misalnya, saya buka puasa bersama dengan 200 pendeta dan 50 romo. Buka puasa bersama. Orang 250 yang puasa saya sendiri. Karena sama pendeta, sama romo. Nah, kemudian yang kedua menariknya tadi bilang, bah, ini panitianya keren. Siapa panitianya? Anak-anak muda. Wow. Yang tergabung dalam komunitas Konslet Rondon. Apa mau jenenge? Oh, Ronset London. Iki jane apa Ronset London? Rong setel. Oh, alah. Ternyata Ronset itu merupakan paguyuban namanya Pangunci. Paguyuban Ngunjuk Ciu. Saya tambah semangat. Kenapa? Karena ini adalah harapan bahwa bangsa Indonesia ke depan akan menjadi bangsa yang besar karena memiliki pemuda-pemuda yang luar biasa. Makanya kalau dulu Bung Karno bilang apa, Pak? Berikan kepadaku 10 pemuda, maka akan aku guncang dunia. Hari ini mohon maaf, berikan kepadaku 11 pemuda, besok akan kita kalahkan Argentina. Palestina sih, lah Palestina konco ra penak aku. Wah, kuwi mburimu nganggo kacamata ireng malah kaya tukang las sih. Nah, ibu bapak yang saya muliakan, bagaimana bangsa ini sangat bergantung dengan pemudanya. Maka orang tua yang bijak itu adalah orang tua yang memberikan kesempatan kepada para pemudanya. Jangan sampai anak muda itu tidak dikasih kepercayaan, justru munculnya hanya suudzon kepada anak-anak muda, betul? Ibu bapak, mohon maaf. Tantangannya adalah anak itu kalau di rumah nongkrong sama bapak ibunya 30 menit nggak betah. Tapi kalau sudah nongkrong di gardu sampai malam pun betah. Padahal mohon maaf, mungkin di rumah nggak boleh main HP, Gus. Siapa bilang? Jangankan anak, bapak ibunya saja main HP, betul Bu? Kadang-kadang suami istri di kamar, suaminya pegang HP, istrinya pegang HP. Sing lanang chatting karo sopo, sing wedok chatting karo sopo. Sing lanang tiktokan, sing wedok ngeslot matamu ngeslot. Ngeslot. Kalau dibilang anak di rumah nggak betah, Gus, kenapa? Karena di rumah anak nggak bisa ngegame. Siapa bilang bisa ngegame? Di rumah nggak bisa bikin kopi, Gus. Bisa ngopi di rumah. Tapi pertanyaannya, kenapa anak-anak sekarang lebih suka nongkrong di kafe, di gardu, di tempat ngopi, dan lain sebagainya? Ana apa nih, Le? Ana cewek. Kowe mesti pelanggan ngunut kowe, karena kayak kita. Biyen Ngunut ki ana lokalisasine kita biyen ya. Jenenge napa? Ngunut 2. Wah. Saya wis ra ono nggih. Napa jenengan tamu reguler liyen, Kiai? Nah, jawabannya sebenarnya sederhana. Kadang-kadang anak itu hanya menjadi objek. Orang tua memposisikan dirinya sebagai pemberi nasihat, sementara anak selalu saja posisinya menjadi yang ternasehati. Problemnya adalah nasihat orang tua kadang-kadang dari zaman dulu sampai hari ini nasihatnya sama. Padahal zaman sudah berubah. Seharusnya apa? Kualitas orang tua ditingkatkan sehingga nasihat kepada anak itu sesuai dengan perkembangan zaman. Nasihat kepada anak dari zaman dulu sampai sekarang sama. Sehingga apa? Anak bosan mendengarkan nasihat dari kedua orang tuanya. Yang kedua apa problemnya? Selalu saja orang tua itu yang ngomong, anak yang mendengarkan. Kadang-kadang anak itu juga butuh didengarkan. Maka mohon maaf, harusnya orang tua itu sadar diri, anak muda sadar posisi. Anak-anak Ronset London, tiga sadar. Satu sadar diri, dua sadar posisi, tiga sadar rai. Sehingga yang terjadi apa, Bapak Ibu? Anak membuat komunitas sendiri. Yang menjadi problem adalah kalau anak membuat kelompok dan komunitas bagus, orang tua tidak perlu khawatir. Yang menjadi masalah adalah ketika anak menemukan kelompok yang tidak bagus. Pada diingatkan, su'ul khuluqi yu'di, akhlak yang jelek itu menular. Hari ini ada dua salah. Yang pertama, banyak anak-anak muda yang salah pergaulan. Kemudian yang kedua, mereka pengen belajar ngaji, tapi ternyata salah milih pengajian. Makanya mohon maaf, didikan saya di Jakarta teman-teman artis, itu dulu rata-rata karena salah milih pengajian. Gus Miftah pernah bilang, orang yang salah pergaulan lebih gampang dinasehati daripada yang salah milih pengajian. Makanya kalau kemudian kamu cuma salah pergaulan, Gus Miftah ahli nih. Maka kenapa saya mendapatkan julukan presiden para pendosa? Karena banyak ahli maksiat yang belajar ngaji dengan saya, termasuk rai-rai ini iki kita gila. Lho, bahaya tah. Hurra. Kalau cuma salah pergaulan, Pak, saya gampang nasihati. Tapi kalau sudah salah pilih pengajian, ini lebih repot untuk dinasihati. Dengan alasan itulah kenapa saya membuat circle pengajian artis dan selebritis di Jakarta. Ya, kan selebritis. Kayak saya besok ini tanggal 25 Juni, saya berangkat haji bersama Mas Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Dengan keluarga besar Rans Entertain. Oh. Sorry bro, kiai ini selebritis. Makanya kalau di Jakarta, Pak, pengajian saya itu anak-anak muda. Kayak Mas Ferel, Bramasta, Atta Aurel, Raffi Ahmad, Nagita Slavina, kemudian Anang Asanti, sekarang yang baru-baru malah janda-janda. Aura Kasih, Nikita Mirzani, Celine Evangelista, yang terbaru idolanya orang Tulungagung, Lucinta Luna. Tapi saya punya catatan ya, Bu ya. Anak itu kalau nakal, salah pergaulan, saya ketemu 1-2 kali selesailah. Saya ikut Gus Miftah ngaji. Yang menjadi problem adalah ketika anak sudah mulai seneng ngaji, ketemu dengan ustadz yang salah, Pak. Ustadz yang segampang saja menyesat-nyesatkan, yang pekerjaannya membid'ah-bid'ahkan, yang sukanya menyalah-nyalahkan, yang sukanya meneraka-nerakakan. Ini repot. Mindsetnya sudah susah untuk didandani. Maka ketika saya Dengar, Gus, teman-teman yang pengajian nanti termasuk anak-anak sing rong setel. Saya malah seneng. Saya dulu masuk kafe, semuanya begini. Sekarang yang ngaji sama saya semuanya begini. Jangan bilang alhamdulillah. Dulu mereka begini pakai botol, sekarang mereka begini pakai galon. Lah mbiyen botol lah ya rong setel, saiki galon ya banyu putih. Kok suaranya balik, suaranya sapa ku ya? Loh, ngeyel. Loh, suaranya mantul nggih. Ya berarti sone son murahan lah mantul. Tapi ya kuwi le, itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati okeh kita wujute. Cewek diragati okeh diuntal kancane. Oh. Makane bocah-bocah rong setel iki ora usah kakean pacaran. Seneng rabi. Ora kaya bocah saiki. Ibet-ibet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah rong setel saiki. Urung ngijab usane ngeloni. Sangel, angel. Mbak-mbak yang ngono, rasa mancing-mancing. Enak Gus matamu enak. Enak Gus. Iki sapa to wong pede biyen ati wirawiri ya kan mau. Iki bocah-bocah rong setel bocah sing pundi, Pak? Endi? Aku pengen ngerti rupane rai-raine cah rong setel iki kaya ngapa endi bocah. Ah, iki jas. Jas. Kowe lungguh rene kok cedhak aku kene, Ngene, lungguh kene. Wah, lungguh kene. Cair mbahmu cair. Kowe lak pengen cair dadi bakul es wae. Cepat atau lambat pasti cair. Delok ndasmu kaya ngopo? Yo gak kalah. Gak kalah. Ganteng ya. Pun gak ada bojo dereng? Sampun. Nah, coba. Ini adalah kabar gembira bagi yang jomblo. Kenapa? Rupa kaya ngene payu kok. Dompetnya kandel. Ya. Karena sekarang cowok good looking kalah menarik dibandingkan cowok good rekening. Rupamu ento elek tapi rekeningmu kudu apik. Karena ingat jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Nah, ning awakmu aja tipis-tipis gini gitu. Lah awak sampeyan iki manuke sepiro? Ya memuaskan. Jawab yang pastinya memuaskan adalah rupamu. Mas sinten namine? Sugeng. Wah, Sugeng. Asu ageng. Nah. Susu ageng. Malah jawab susu ageng. Saiki lho kok sregep banget iki aku Mas aku. Wes ora usah angkat-angkat meneh, Cuk. Wes. Nah. Maka bapak-bapak, ibu-ibu mohon maaf. Anak-anak muda seperti ini yang dibutuhkan adalah diarahkan, bukan dihakimi. Sekali lagi Bapak Ibu, kalau kita punya anak yang nakal, itu butuhnya cuma satu, dihakimi. Salah. Yang butuh bukan dihakimi tapi dinasehati. Wes rasah wirawiri nggawa apa meneh ganggu wae cah kemo. Sapa to kemo jenenge? Sapa jenenge? Imam. Oh, Imam. Imam iki petakilan bae kok. Nah. Kuwi cangkeme sapa Imam? Imam. Kita doakan Imam masuk surga secepatnya. Amin. Insya Allah imam masuk surga setelah pengajian. Amin. Nah, ketika ngomong soal pemuda Bapak Ibu, saya teringat Inna fi yadi subani amral ummah. Sesungguhnya di tangan pemuda urusan umat. Maka hari ini mohon maaf, betapa hebatnya Pak Presiden Jokowi memberikan kesempatan anak muda untuk berkarya. Dulu beliau apa? Memberikan kesempatan anak-anak muda menjadi staf sus milenial Presiden Jokowi. Sekarang yang terbaru, santri saya, sahabat saya, diangkat menjadi Menteri Pemuda dan Olahraga. Mas Dito. Baru usia 32 tahun, rekor diangkat jadi menteri. Ini artinya apa? Bangsa ini memberikan kesempatan seluas-luasnya kepada pemuda untuk lebih kreatif dan berprestasi. Maka begitu bahagianya saya ketika mendengar, Gus, panitia pengajian malam hari ini anak-anak muda. Bahkan tadi saya dikasih tahu, pokoknya lurah lara nyumbang, ora usah sambutan. Wow. Lurahe teko apa ora? Ndi wonge? Oh, halo Pak Lurah. Ora sambutan ora masalah Pak Lurah ya. Sing penting anak-anak muda berkarya. Ora usah njaluk sumbangan saka Pak Lurah. Lurahe mumet nembe demo ning Jakarta minta perpanjangan masa jabatan. Pak Lurah rasa demo Pak Lurah, teng mriki mawon Pak Lurah. Saiki perpanjangan masa jabatan alasannya macem-macem, padahal alasannya mung siji, mergo modale durung balik. Pokoknya anak-anak muda kasih kesempatan seluas-luasnya Pak Lurah. Kasih mereka kesempatan untuk lebih berprestasi. Maka nyuwun sewu, ini kebanggaan bagi kita. Karena masa depan kampung ini mohon maaf tergantung pemudanya hari ini. Maka kalau ada anak-anak nakal, saya itu ingat betul ya, bahwa anak-anak yang nakal itu rata-rata hanya karena salah pergaulan. Saya dulu Pak, kalau nangani anak-anak pemabuk itu di Malioboro, zaman masa-masa perjuangan saya dulu, itu kalau saya keluar jam 2 malam Pak, saya itu bawa duit. Saya lihat anak-anak mabuk di pinggir jalan, saya samperi, saya datangi. Dong apa cah? Mendem Gus. Oke. Join Gus. Oke. Saya datang. Saya nemenin orang mabuk itu dari tahun 2000. Tapi setetes pun saya nggak pernah mabuk. Jangankan kok minum alkohol, minum ciu, ngombe kopi adem saja saya mutah. Jangankan kok minum, ngerokok saja saya enggak. Enggak pernah mulut saya bau rokok. Mbak-mbak kalau cari suami seneng yang ngerokok apa enggak? Mboten. Gus Miftah. Kowe ngerokok kowe? Mboten. Ala rupamu kaya asbak ngono mboten kok. Ora percaya takok bojone. Mereka ternyata apa Pak? Pak Lurah, cuman butuh perhatian. Gus, niki mabuke kurang. Mbok tolong jenengan tambahi. Ya wis. Tak tambahi, tapi aturannya siji. Napa Gus? Kowe engko bar mendem melu aku salat subuh berjamaah. Deal, deal, kula tambahi sak setel, tapi subuh melu subuhan kali kula. Begitu denger adzan subuh, Pak. Sholatu khairum minan naum. Janjimu mau apa? Salat, Bah. Ayo salat. Jadi saya itu biasa ngimami cah mabuk salat. Allahu Akbar, ning mburi bocah mabuk. Allah. Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Kudune amin. Mereka orang Saya ingat Pak, zaman ngaji di klub malam namanya Liquid Cafe di Jalan Magelang Yogyakarta. Mbak-mbak Purel kan melu ngaji. Wancine maghrib saya ajak sholat. Makanya kenapa saya itu paling rajin beli mukena. Saya harus punya stok mukena yang saya bagi di klub malam dan di lokalisasi. Kayak sebelum Ramadan kemarin saya bagi 680 mukena Di Gang Sono, Tretes, Pasuruan. Lokalisasi paling besar di Pasuruan. Saya bagi 680 mukena. Mbak-mbak ono sing takon. Ikhlas napa mboten, Gus? Ikhlas. Syaratnya napa? Dinggo salat, aja dinggo lemek. Aku ngono to. Dinggo lemek lak modar aku. Menariknya apa, Bapak-bapak? Supaya kanca-kanca polisi kabeh ngerti. Ramadan kemarin mereka tidak pulang. Mereka masih bekerja di Gang Sono sebagai mbak-mbak begenggek. Tapi hebatnya apa? Ada peraturan. Sebelum mereka bekerja harus sholat taraweh berjamaah. Akhirnya mereka sholat taraweh berjamaah menggunakan rukuh dari Gus Miftah. Keren tak? Rampung sholat, mereka kembali bekerja. Tak telepon, kowe kerja malih, Nduk, nggih, Bah. Payu, alhamdulillah, Bah. Berkah rukuhe Abah, mbahmu kuwi, aku ngono. Ternyata mereka hanya perlu disentuh. Barokah. Barokah Gus Miftah. Saya jadi kelingan, Pak Polisi, di Polres Gunung Kidul tahun 2008. Penjaranya itu penuh kasus perjudian bulan Ramadan, Pak. Akhirnya Kapolresnya bingung, telepon saya, "Gus, jenengan tindak mriki mang nasihati teng penjara." "Lah napa, Dan?" "Penjara saya penuh kasus perjudian. Tolong jenengan nasihati." Begitu saya masuk, ternyata tersangka perjudiannya itu siapa, Pak? Ada dua Pak Haji. Tak takoni, "Jenengan kaji?" "Enggih." "Lah napa kok Ramadan malah judi?" "Nenggo sahur, Gus." "Pak Haji menang napa kalah?" "Alhamdulillah kula menang, Gus." "Kok saged?" "Nggih, Gus, berkah Ramadan." Matamu kuwi, aku ngono. THR. Maksud saya apa? Anak nakal itu, Pak, itu medan dakwah bagi kita. Orang tua itu kadang-kadang egois. Jadi anak harus baik. Ora kelingan, bapak mbiyen nom-nomane yo nakal. Ora kelingan. Padha karo ana bocah nom melarat nglamar anake, dadak takon, "Kowe iki kere, rasah nglamar anakku. Apa kowe kelingan biyen bojomu awale ya kere?" Betul le? Betul. Makanya awakmu sing rumangsa kere, segera lamar, segera menikah. Ingat, orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah, goblok bayi. Kowe mbiyen rabi umur piro, Kang? 29. 29. Saiki umurmu piro? Sekarang ya 46. 46 kok raimu tua banget ya. Konslet raine pokoke. Kowe mbiyen ya rong setelan ngono. Ya, kedik-kedik. Kedik-kedik rupamu. Ya mau oplos dhewe ngono. Ya, sama teman-teman. Saiki aku lak ora tau mabuk blas ya. Kaya cangkemku ki ora tau ngombe alkohol. Sak janjane wedang galake rasane kaya ngopo, Kang? Seger. Seger iki lho. Oh, seger apa pahit apa manis? Seger ya pahit ya manis. Oh. Jadi saya itu minuman kaleng gini aja saya jarang banget. Saya itu yang mempopulerkan degan naik panggung, Pak. Mergo kula mbiyen niku wedi ndelokke kiai. Lak ngaji ning panggung suguhane niku soft drink. Coca-Cola, Fanta, Sprite. Padahal niku lak gudange gula. Mila kiai-kiai niku kathah sing sedo mergo penyakite gula. Maka saat itu nyuwun sewu, tak ganti degan. Soft drink niku mboten apik, luwih apik Softex. Mila tak ganti degan. Soalnya kula khawatir kesehatannya para kiai-kiai ini lho. Wis sepuh-sepuh ngunjuke soft drink, itu kan bahaya. Mila nyuwun sewu, wis saiki sing ngombe apa ora? Mboten. Ah, jos. Tak kei duit, tak kei duit, tak kei duit. Wis ora mendem. Sak setel regane piro mbiyen kowe tuku? 17.000. Walah. Berarti tak kei 100.000 wis turah-turah iki. Mergo cangkem wis tobat tak kei 200.000. Arep mangke tuku apa kuwi? Ya dikasih teman-teman nanti. Lho. Angge tuku ciu tak antemin ndasmu. Malah kayak cia-ciu wae. Kok miku dadi mambu? Oh, mambu ababmu mau. Ambune ciu hebat. Nah, maka ini tugas kita bersama. Anak nakal niku nyuwun sewu. Wis to patrape. Yang penting pesan saya satu le. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Semua umatku akan diampuni oleh Allah kecuali mujahirin. Siapa itu mujahirin? Orang yang berbuat dosa dengan terang-terangan. Mumpung ana Pak Kapolsek. Dosa iki ana loro le. Ana dosa yang hanya sekedar dosa, ana dosa yang berpotensi melanggar kriminalitas, yang berpotensi kriminal. Lak kowe mendem, kuwi kowe dhewe, kuwi dosa. Tapi di Indonesia tidak melanggar kriminal. Bukan kriminal, pemabuk itu bukan kriminal. Tapi lak nakalmu nganggo narkoba, kuwi dosa plus kriminal. Lah teng lokalisasi Gus, kuwi dosa, tapi iso dadi kriminal. Kowe bareng lokalisasi orang bayar minggat, lah itu kriminal. Kayak zaman mbiyen ninggal KTP, umpamane ngono kuwi. Siap kok piye. Lah, wong tua niku nyuwun sewu, jadilah orang tua yang bijak. Tegese bijak niku napa? Orang tua punya tanggung jawab untuk memberikan nasihat kepada anak. Hebatnya agama, li. Hebatnya agama. Bagi orang yang banyak dosa, Allah katakan dalam Al-Quran dengan sangat indah. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Allah kok amin iki cah gawene mendem iki. Allah cok ora amin. Ngake diombe bareng-bareng kae, angkap. Sak seloki. Diulangi, dijawab Allah sing banter. Sing bawape banter tak dongake muga-muga dosanya semuanya diampuni oleh Allah. Amin. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar. Banter ya banter, ababmu mambu ya. Ternyata Pak, Bu, untuk orang pendosa itu Allah justru perhatian. Maka saya itu selalu menggunakan kaulnya Gusmi. Le, bocah-bocah aku sing nomi. Sekali-kali kowe ziarah nang makame Gusmi ning Tambak le. Kuwi waline Gusti Allah sing biyen spesialis ngurusi ahli maksiat. Kiai Hamim Jazuli. Makame ning Kediri. Ning Tambak. Kowe mangkat rono le, ziarah. Ziarah matur karo Gusmi. Gusmi, kula jamaah jenengan. Oleh berkah Gusmi insya Allah nakalmu mari. Amin. Kul ya ibadi. Untuk orang yang banyak maksiat, Allah tidak pernah memanggil wahai engkau ahli maksiat. Untuk orang yang banyak dosa, Bu, Allah tidak mengatakan wahai engkau para pendosa. Ora le. Untuk para pemabuk, Allah tidak mengatakan wahai para pemabuk, enggak. Tapi Allah menyapa dengan kalimat ya ibadi, hei hambaku. Allah pengen menunjukkan kedekatannya dengan ahli maksiat. Seolah-olah Allah pengen mengatakan wahai ahli maksiat, aku ki radoh ndang moro. Seolah-olah Allah pengen mengatakan apa? Hei ahli maksiat, aku ki sayang karo awakmu, ndang jaluk tobat. Maka hebatnya mekanisme agama nyuwun sewu, orang itu kalau berbuat baik baru niat saja sudah berpahala. Kok ana woro-woro pengajian bersama Gus Miftah. Seminggu yang lalu ibu-ibu niat, sesuk aku bakal pengajian karo Gus Miftah. Niat mawon sudah berpahala. Ibu-ibu mau pulang niat, engko ning omah aku bakal ngeloni bojoku. Baru niat sudah berpahala. Loh, enak kok. Tapi hebatnya apa? Kalau orang berbuat dosa, dia niat belum ditulis dosa. Sampai dia tidak menjalankan niatnya, berpahala. Kalau dia menjalankan dosanya, Allah masih kasih kesempatan untuk bertobat. Dan hebatnya apa? Kalau orang itu berbuat dosa, Allah perintahkan kepada malaikat untuk mencatat dosanya tanpa harus membicarakan, tanpa harus diumumkan kepada orang lain. Jadi lak kowe tumindak dosa li, malaikat sing nulis dosamu itu tidak boleh mempublikasikan. Tegesnya apa? Bahkan Allah menutupi dosa-dosa hamba-hambanya. Kok begitu ono pengajian kowe teko tenan, pahalanya bisa 10 sampai 700 kali lipat. Tapi kalau Anda berbuat dosa, dosanya ditulis hanya satu saja. Apa rapi, Bro? Mening. Mening. Kok kowe engko aku ketoke engko mulih dicegat dijak mabuk. Kowe wani nolak, aku ora bakal mabuk. Kowe baru niat wis berpahala. Tapi nyuwun sewu, awake dhewe niku lek ana maksiat luwih gampang. Mila diundang pengajian ra mesti mangkat kakean sambat, ning lak tanggane nanggap jaranan ra diundang mangkat. Lak ngundang diundang pengajian dadak takon, kiai ini sapa? Ganteng apa ora? Tapi lak tanggane nanggap jathilan Pak Lurah jaranan ora diundang mangkat. Jaranan yo ora apa-apa. Tapi pengajianmu aja nganti kalah karo jaranan. Padahal jaranan iku lak ngundang demit. Kok sing teko awakmu? Jaranan iku lak ngundang demit, kok sing teko wong rejo tangan. Berarti wong rejo tangan kaya demit. Berarti Pak Lurah lurahe. Kita doakan Pak Lurah panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati lurahe urip dhewe. Amin. Ah sing layat demit kok. Ini mekanisme agama, Pak. Bahkan hebatnya apa? Adik-adik ya, sing rumangsa awakmu ahli maksiat. Hebatnya agama iki ngene lho. Tak kasih tahu. Seandainya engkau bertemu Allah Subhanahu wa taala dengan membawa 70 dosa. Yang dosa itu kaitannya antara engkau dengan Allah. Niku nyuwun sewu. Itu lebih mudah diampuni oleh Allah dibandingkan kita berbuat dosa dengan sesama manusia. Mila kula ngomong, Pak, dosa personal itu lebih gampang diampuni oleh Allah daripada dosa sosial. Contoh dosa sosial, pejabat nguntal duit rakyat. Korupsi BTS 8 triliun. Gawe tower dikorupsi 8 triliun. Napa kasusnya? Kasus BTS. Kula wingi takoni karo wartawan, Gus, BTS itu kepanjangannya apa? Bancaan Tower Su. 8 triliun, Pak. Kalau kamu mabuk, kowe njaluk ngapura karo Gusti Allah, ya Allah kula salah, cangkem kula wau mabuk. Allah lebih gampang mengampuni dosamu. Tapi lah awakmu korupsi duwite rakyat, nggak bisa langsung tobat karo Allah le. Kudu njaluk ngapura karo rakyat. Maka anak-anak raja tangan tak kandhani le. Lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tangannya bersih hasilnya kotor. Gila kaya kanca-kanca kula polisi niku kula niku seneng melu ngaji. Soale ngene ndak. Wingi ana bocah iki kan jamaah kula polisi lak kathah. Kula niki lak AKBP, aku kiainya bapak polisi. Sekarang juga AKBP, aku kiainya Bapak Presiden. Mungkin kader muda NU yang paling sering diundang presiden ngaji niku Gus Miftah. Loh, wingi tanggal 3 April, aku diundang Pak Jokowi. Kon tausiah karo imam sholat duhur di Jakarta. Maka hari itu, mohon maaf, Indonesia dalam genggaman saya. Pak Jokowi manut karo aku 5 menit. Lah, aku imam sholat kok. Saya mau sholat, tengok ke belakang, saya bilang, "Sawwu sufufakum fis sholah." Luruskan dan rapatkan shafnya di dalam sholat. Pak Presiden jawab, "Nggih, Gus," bagus. Saya takbir, Pak Jokowi melu takbir. Saya ruku, Pak Jokowi melu ruku. Saya sujud, Pak Jokowi yo melu sujud. Aku salam, Pak Jokowi melu salam. Begitu rampung tak jawab, "Cie cie cie, melu aku cie." Mungkin Pak Presiden jawab, "Cuaks." Dalam acara forum silaturahim Ketua Umum Parpol, Pak. Ada Pak Prabowo, ada Cak Muhaimin, ada Zulkifli Hasan, ada Pak Airlangga, ada Pak Mardiono. Sing kon ceramah Gus Miftah. Saya bilang, kalau ada pejabat korupsi uangnya rakyat, itu dosa sosial. Nggak bisa kamu taubat langsung kepada Allah. Harus minta maaf kepada rakyat. Maka hari ini, mohon maaf, mungkin yang hadir ada caleg. Eh, kowe caleg, rungokno kupingmu. Ora usah kakean janji karo rakyat. Rakyat sudah bosen kakean makan janjinya pejabat, betul? Makanya hari ini yang paling banyak kena penyakit diabetes dan gula itu rakyat. Kenapa? Karena terlalu banyak makan janji manisnya para calon pejabat. Saiki lah arepe nyalon sowan kiai. Begitu dadi lali karo kiai. Betul? Suwe-suwe kiai mung dianggap kaya dong salam, kaya laos. Maksudnya napa niku? Lah arep masak saus, lah arep masak sayur. Dong salam kalau laos digoleki dhisik dhewe. Begitu sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Lah arepe nyalon sowan kiai, begitu dadi lali karo kiai. Kan dancuk. Ayo. Nyuwun sewu, Pak Kiai, kudu ana sing wani atos cangkeme kaya kula. Men caleg-caleg niku ngerti. Kula niku paling ra seneng lek ana caleg masang gambar tidak ramah lingkungan. Uwit dipaku. Kuwi lak ngerusak lingkungan, Pak. Wis gambarmu ora ana manfaate. Malah ngerusak pepohonan. Pak Polisi, Pak Satpol PP, sapa-sapa kuwi. Lah ana wong masang gambar ning wit, wit urip dipaku, tulung langsung didukke. Coba Anda bayangkan, karo uwit wae ora ramah, apa meneh karo atine rakyat, betul? Kula niku arep pemilihan legislatif, Bu, mumet ndas kula. Ana wit-witan kabeh gambare caleg. Mila setan niku do mlayu saking wit-witan. Soalnya napa, Pak? Setane gumun delok gambare caleg. Cangkeme merenges ra mingkem-mingkem. Kula wingi ngaji teng Sumatera, aneh meneh, Pak. Ana tembok kuburan dipasangi gambare caleg. Lah jaman biyen niku kuburan medeni sing urip, saniki gambare caleg malah medeni wong mati. Ana caleg apa ora iki? Pokoke ana caleg, rungokno kuwi. Awake dhewe iki santai mawon, akur mawon. Akur mawon. Sesuk beda pilihan wis ora apa-apa. Betul? Beda pilihan legislatif ora apa-apa. Beda pilihan presiden ya ora apa-apa. Sing kacamata ireng kuwi sapa kuwi? Ah, kowe rene, rene tak kei dhuwit kowe. Wajahe kok lucu cah iki. Kita iringi dengan lagu La Ilaha Illallah. Ki cepet rene. Heh? Oh, ora dok kopoken cah iki. Nyuwun sewu, Pak nggih. Aku ndelok rupane kok menarik iki. Kowe ngopo kok jak salaman barang iki, ngopo sampean? Kowe ngopo lak ketemu kiai salaman? Golek apa? Eh, nyilih mikile, nyilih mikile. Nyilih mikile. Rene, rene rupamu, rupamu. Ya Allah, endas karo peci kok gede ndase to lele. Engko tak kei duit nggo tuku peci ya. Nggih, Gus. Umurmu pira? Kula 19, Gus. 19. Nggih. Kok raimu tua banget. Nggih, pun ngeten iki boros lho, Gus. Oh, boros. Nggih. Mbokmu mbiyen ngidame nguntal kalender. Astagfirullah. Jenengmu sapa jenengmu? Fajar, Gus. Fajar. Nggih. Fajar ki atine pagi-pagi itu cerah. Kok rupamu butek? Nggih. Kowe mumpung ketemu Gus Miftah pengen takon apa? Nggih. Kula pengen takon lek jenengan nganu niku nyoblos sinten, Tat? Apane? Jenengan lek caleg niku nyoblos sinten? Lah caleg aku ora kenal caleg kene kok. Nganu napa lek tahun ngajeng presiden? Oh, presiden. Nggih. Nyoblos sinten? Sing jelas nyoblos bojoku. Wah, ndak bahaya ta? Ora kok bojone dhewe kok. Sing bahaya ki lek nyoblos bojone tanggane goblok. Ora bahaya ta. Seneng aku iki. Putrane jenengan, Pak. Santrine jenengan, Kiai. Apik iki Kiai bocah iki. Wis ngene, santai wae. So artis loh. Mboten, Gus. Saya ngene wae nggih. Niki jujur-jujuran mawon. Kita pasti semuanya punya pilihan masing-masing, betul? Sesuk calonnya presiden mungkin ono telu. Ono Pak Prabowo Subianto, sahabat saya, ada Ganjar, ada Anies. Kita punya pilihan masing-masing. Jenengan milih Ganjar yo karepmu, umpama aku milih Prabowo yo urusanku. Betul? Ora usah nesu-nesuan. Melok kula wingi ngomong. Calon-calon presiden sing sowan pertama kali ning pondokku tak pilih aku. Ndelalah sing teko Pak Prabowo. Kula tak undang kabeh, sing gelem mara ning pondokku pertama kali tak pilih. Tak WA kabeh. Sing teko Pak Prabowo. Ya wis aku. Sing penting ngeten, kula setuju kali omongane Pak Prabowo niku. Presiden ora usah tegang-tegangan. Ora usah kisru-kisruan, pilihan presiden 5 tahun sekali, awake dhewe seduluran selamanya. Setuju? Beda niku rapopo, betul? Umpamane kowe padha-padha NU ne karo aku, beda pilihan ya ora apa-apa. Bener le? Umpamane awakmu beda ya ora apa-apa, padha ya ora apa-apa, yang penting harus akur. Betul? Kowe ngopo beda pilek kowe nesu? Kowe diwenehi apa karo caleg? Bu, apa bedone pilihan legislatif karo pil KB? Bedone lak siji to. Pilihan legislatif lak dadi lali, pil KB lak lali dadi. Lah kowe iso nyoblos apa? Kowe arep nyoblos liyane ya oleh, kowe padha karo Gus Miftah ya oleh. Penting sing akur. Wong iki sak panggung wae le nyuwun sewu. Iki mesti beda-beda. Kaya Gus Miftah umpamane Pak Prabowo, jenengan nyoblos apa? Beda ya ora apa-apa, padha ya entuk santai wae. Kowe nyoblos apa? Nggih sak senenge kula. Lah pinter. Sing penting aja nyoblos bojone tanggane. Kula pacare tanggane lho, Tat. Kowe pacare tanggane? Nggih. Sing rupa kaya awakmu sing gelem ki sapa? Oke, kula suwun nggih tiyang Tulungagung sing santai mawon, beda pilihan ora apa-apa. Sing penting akur. Heh? Kok sing penting 50.000 matamu ki rusak meneh iki rusak. 50. Pak polisi ki rusak, Pak polisi. Mosok sing penting 50.000 iki lho. Ingat, ar-rasi wal murtasi finnar, sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. Ayo, ibu-ibu milih pundi? Nyogok napa disogok? Lho. Maksud kula ngeten, kalau milih calon presiden atau milih legislatif, itu yang dilihat bukan uangnya, tapi programnya. Kula mohon kalau bojo kula iso beda kok. Wingi bojo kula takon, "Bah, napa kok jenengan sakniki cedhak karo Pak Prabowo?" Aku mung siji. Mbiyen mergo Gus Dur tau ngomong wong Indonesia sing paling ikhlas Pak Prabowo. Ngoten mawon, jenengan liyane ya entuk. Lah kula ngomong calon-calon kuwi. Lah kampanye ngeten, Pak. Lah aku apik pilihan, lah ora apik rasa mok pilih. Gagah niku. Nggih napa mboten? Wong sak nggon-nggon kok calon ngapik-ngapik awake dhewe. Lali karo kancane. Sing ngono ya. Kowe lak calon takon aku ngono, tapi sing ngakur. Nyo tak kei dhuwit kowe rupamu mesake aku. Tak kei dhuwit gitu kok apa? Ngene, kowe tak kei dhuwit tapi kudu maca Pancasila dhisik. Ayo. Ayo. Ora apal tabuk sepatu ya ya. Nah, ayo. Wong ngono cah. Ayo, Pancasila. Pancasila. Pancasila diterokke. Satu, Satu, Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua, Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, Tiga, persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat, Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, Lima, mudar ya. Tangkin tungkin tangkin tung ayo. Supe, Gus. Lali. Cek, dicopot matamu mesti kelingan. Lima, Lima, keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan untuk siapa jenengmu mau? Fajar, Gus. Fajar. Kowe lak tak duit gitu apa? Ditabung apa dicelengi? Damel tumbas rokok. Damel tumbas rokok. Waduh lah. Ya wis ora apa, sing penting aja ciu ya. Mboten, Lah Gus. ciu tak antem ya. Kula mboten kok. Kowe tau mendem ra? Mboten. Apik. Kowe ndek pacar apa ora? Mboten, Gus. Apik. Cirose mboten enten sing payu, Gus. Ya aku mangan, santai wae. Sejomblo-jomblonya kamu pasti berakhir. Amin. Di mana berakhirnya kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Ya. Cuak. Cuak. Ora bahaya ta. Iki juga duit ora iso iki, polisine kepiye to iki? Radi kathah mawon mboten napa-napa, Gus. Eh? Radi kathah mawon mboten napa-napa. Radi kathah. Nggih. Siji, loro, telu, papat. Ya mung ngitung tok kowe 200 wae rupane. Ada-ada saja. Ya wis kono. Monggo katuran minggat. Ya rasa gontok-gontokan ya. Beda pilihan ora apa-apa. Ya. Kuwi yang njaluk, mau wis. Ora njaluk diwenehi arep. Kuwi bocah-bocah hadroh sangoni rong? Piye to panitiane iki? Engko sangoni diterima, ora disangoni panitiane di WA. Piye karepmu ngono. Ngono carane. Santai aja le, kita berada di atas panggung yang sama. Insya Allah dengan amplop yang berbeda. Cuaks. Ayo, saat dengar terus ke selawatan dhisik yo. Jaluk lagu apa? Eh? Janda di dalam kolam? Apa ora modar jandane? Apa ora gelagepan? Bu, kersa selawatan? Mriko kersa selawatan? Ngersake lagu napa? Apa? Mukrom, eh? Janda pirang. Oh wis dicat ireng nek rambute, wis dicat, wis dicat. Iki jandane ning kene iki. Enten sing janda teng mriki? Yes, alamatnya anak soleh ya. Nah, alamatnya anak soleh. Iso ora? Saged. Ya wis tak sangoni cah hadroh mburi. Nggih, matur. Nggih tuku pecel 300.000. Amin. Alhamdulillah. Endi rupane sing paling mesake sapa iki? Ya wis nyo 300.000. Lah aku pengajian kene tombok iki aku iki. Alamatnya anak soleh, HP-ne kabeh diuripke. Muga-muga anake soleh kabeh. Amin. Amin. Ayo, sing duwe HP flashnya dihidupkan. Sing ra duwe HP ngangkat sikil. Ayo. Semuanya HP diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Semuanya tangannya. Mriko pundi HP nih? Ben ketok adohe sangka pundi jamaah. Mriko pundi mriko? Hei, diangkat semuanya. Ayo, semuanya diangkat. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Sik to. Sabar sik mengkondisikan susu. Ayo semuanya diangkat HP-nya. Kanca sing ngangkat HP kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat kancane Samsudin. Semuanya diangkat. Shallu ala Nabi Muhammad. Diangkat nanti digerakkan ke arah kanan masing-masing. Ayo le. Ayo. Alamate ana soleh iku papat kancane mukmin anut ing syariat. Muhammad. Alhamdulillah. Sik sik sik. Aku mau kok apa, Pak? Wow, Pak Lurah nambahi cie cie cie. Iki sapa ketua panitiane? Direkam Pak Lurah iki direkam, Pak Lurah nambahi. Sapa ketua panitiane? Nah, tak tambahi 1 juta. Sik ngene wae. Aku mau ndak dikira kampanye kok ngomong Gus Miftah cedhak karo Pak Prabowo. Aku ndendo awakku dhewe tak kei panitia 2 juta. Aku ndak dikira kampanye Pak Prabowo, ra enak tau kula. Aku mendenda diri saya sendiri untuk panitia. Bayar dam, bayar dam. Bayar dam. Mula engko jenengan suudon Gus Miftah kampanye mboten. Mung kula kandha kula cedhak karo Pak Prabowo. Nyo 2 juta. Ah, denda ya aku. Kok apa kowe panitiane kowe? Kowe lungguh ning kene bathi kowe. Ya, nyo. Denda mergo aku ngomong Pak Prabowo, ya wis kono. Makasih ya, Mas. Sing makasih iki kowe kudune malah siap. Mila sing akur niki tak gaweke syair sing akur. NU, Muhammadiyah, kabeh iso akur. Amin Allahumma amin. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyate berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyate berkah. Amin. Salatullah salamullah. Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Sepindah malih, tangan diangkat untuk Kanjeng Nabi. Salatullah salamullah Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah. Ayo sebelah kidul diangkat tangannya. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lah iki akeh bendera NU, khusus nggih wong NU. Bapak NU, Ibu Mus Limet. Sing banter. Aku e banter. Bapak NU, Ibu Mus. Kakang Ansor, Adefa Ade Fatayat, tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa rahmat. Berkat ya sing dipikir. Rahmat napa berkat? Ngeyel sum sum. Tahlilane saben malam. Mulai tahlilan padha nggawa. Tangan diangkat. Salatullah salamullah. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Makasih Pak Lurah nambahi. Saiki sire nggih Pak Lurah iki. Desane apa jenenge mau? Sumber Agung ngundang Gus Miftah. Pak Lurah lumayan gagah, lumayan gagah. Sombong, sombong. Guyu Pak Lurah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Halah, ngawur. Kowe matur nuwun karo Pak Lurah. Terima kasih, Mbak Lurah. Moga-moga barokah. Amin. Saya yakin Pak Lurah ini orang baik. Maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Oke, nyenengke rakyat iki gampang kok Pak Polisi. Pak Lurah ya. Mila Pak Lurah esuk ngundang ngaji Gus Miftah dhewe ra mung numpang. Setuju? Wih, Pak Lurah tagih rakyatmu ya Pak Lurah. Lara kuat bayar Gus Miftah Pak Lurah gampang nganggo BPJS. SKTM, surat keterangan tidak mampu. Iki gantian, Pak Lurah tak kei 1.000 dingge jimat men ora korupsi. Nah, Pak Lurah, jimat Pak Lurah. Jimat Pak Lurah. Nah, Pak Lurah ya. Pokoknya selamat Pak Lurah. Iki ana pejabat nara kene, tak kei duit. Hah? Sek. Lah ketua NU ki ra mungkin korupsi, sing dikorupsi apa? Ketua NU kok korupsi. Napa? Niku lurah pundi? Rene nenggur lurah kene. Wah, pecine NU tak dongake mlebu surga. Amin. Pecine. So wargamu aja nganti kisruh. Beda pilpres ora apa-apa. Akur ya. Ngapa? Prabowo kula. Rupamu. Dari dulu Prabowo kula riyen. Tegas. Nya 100.000. Jimat aja nganti korupsi. Kowe yo Pak Jokowi wong apik, Pak Prabowo wong apik korupsi tak ajar ndasmu kowe ya. 100.000. Tos. Lah ngopo? Wah rupamu. Lurahe njaluk tambah malih. Ya wis tak kei neh. Alah salaman wae lho. Ngopo malah? Wah, sampai nguntal dana desa tak kekrek kowe. Ya Pak Kapolsek ya. Kae ana polisi loro ning kono, kakne Pak polisi kae siji-siji kae. Men Pak Kapolsek ora korupsi, kakne Pak polisi. Kowe Fajar kakne Pak polisi kae. Pak polisi jimat ngono. Kau Gus Miftah ngono. Wae. Pak polisi iki jimat. Kae lho polisi kae lho. Ora apa-apa Pak polisi, gajine titik, sing penting selamat daripada bintang 2 vonis mati. Beh. Cuaks. Ora bahaya ta ora. Aku kencah kendel kok. Ya Pak NU ya, awake dhewe kok wedi. Pimpinane pusat ahli maksiat kok wedi. Pak polisi ditampi dari jimat, disimpen ning dompet. Cangkeme kono. Jimate ora teko kene blas. Jenengan ketua MWC NU. Ketua MWC, ya wes tak kayak jimat nggih kas sejuta. Sejuta. Aku apian. NU. Apa bedane NU karo kiai NU karo pengacara? Lah pengacara ki masalah dadi duit, kiai NU duit dadi masalah. Ngono lah. Pak Kiai, tak kayak duit sejuta. Dadi kula wau lak karo lurah iki ngomong Pak Prabowo ndrani kula kampanye jimat sejuta nggih NU. Ngoten nuwun. Wah, pecine NU mlebu surga. Pecine ngene. Wis bangkrut aku ngaji ning kene iki. Hadroe wis kok. Oh, hadroe. Teng mriki ana Pak Kiai desa. Sing Pak Kiai sing desa sapa Mbah Mudin? Mbah Kiai ngalap berkah 200.000 Kiai. Ngalap berkah. Nah, wah api ana. Niki simbang nggih Kiai. Oh, Mbah Kiai 200.000, Mbah Kiai. Nggih, Mbah. Wes. Remok aku ning kene. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka mohon maaf nak, orang baik itu punya masa lalu, orang jelek pasti punya masa depan. Maka kita tatap masa depan dengan penuh optimisme. Indonesia membutuhkan anak-anak yang tangguh. Termasuk apa? Untuk menjaga kerukunan, untuk menjaga kemajemukan. Maka nyuwun sewu, kok dina Minggu tanggamu ning gereja sing Kristen. Kowe cah Islam, bocah-bocah roket, bantu parkir yo ora apa-apa. Gagah dadi wong Islam. Monggo jenengan mangibadah parkir sing nunggoni kula Ronset London. Bu, gagah tak kandhani. Setuju? Gantian sing Islam salat Id. Idul Adha. Ana wedhus sing nunggoni kanca-kanca Nasrani ya ora apa-apa. Sah. Kula niku sudah terbiasa dengan itu, Pak. Mila kula wingi diajar gara-gara kula mengucapkan selamat Natal tangga kula Natalan. Miftah Kristen. Tak jawab, sopo sing kondo? Hanya gara-gara mengucapkan selamat Natal kok dadi Kristen. Buktine 11 Oktober, 11 November saya mengucapkan hari pahlawan. Saya nggak jadi Avenger. Ayo. Aku ingin mengucapkan selamat hari ibu, aku udah dadi ibu. Fajar ingin mengucapkan kancane menikah, selamat menikah, Fajar tetap jomblo. Beh. Ngono rek. Nah, kalau anak mudanya sudah bangkit seperti ini, benar tadi yang disebutkan. Inna fi yadi subani amral ummah wa fi aqdamiha hayataha. Di tangan pemuda adalah urusan umat. Dan di telapak kakinya, mohon maaf, kehidupan umat. Maka kita cetak anak-anak yang luar biasa dari Rejo Tangan, dari Tulungagung. Anak-anak yang progresif, yang mempunyai impian besar tentang masa depan. Nah, ingat kata Gus Miftah, bermimpilah dalam hidup, jangan hidup dalam mimpi. Lah, awake dhewe sing tua-tua niki, Pak, support saja mereka. Minimal ibu-ibu ndongake anak-anake. Jenengan bar salat, nggih anakku Al-Fatihah mandi, Bu. Fatihah niku mandi. Solawat Fatihah. Ijazah kiai-kiai gede itu nggak pernah jauh dari solawat dan Fatihah. Fatihah anak-anak muda Ronset London, Al-Fatihah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, muga-muga dadi anak soleh, mandi. Fatihah niku ampuh, Bu. Ono kopi panas, bacakan Fatihah 100 kali, langsung dingin. Sampai ampuh Fatihah. Kaya awakmu mawon. Mau jenenge sapa? Sugeng. Sugeng. Pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan, langsung ketemu malaikat. Kita itu salahnya satu, Pak. Kita biasa membaca Fatihah untuk yang mati, lali matehai untuk yang hidup. Padahal Al-Fatihatu liman kuri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Mila lah jenengan seneng kali kula, jenengan matehai kula. Kula seneng kali jenengan, jenengan kula fatihai. Itulah Pak Kiai nyuwun sewu. Kula niku sampai hari ini dereng medhot poso Dawud dari tahun 2016. Maksud kula mung siji, wong poso niku lak dakwatus shaim mustajabun. Cangkeme wong poso niku mustajabah. Napa kok kula dereng mandek poso? Senajan to wong nganggep kula mulya. Siji dongaku Mas Sugeng. Muga-muga kelawan posoku, santriku, jamaahku, termasuk wong sing melu ngaji karo aku, kabeh pikantuk manfaat sangka tirakatku. Amin. Termasuk hari ini, mulai hari ini kanca-kanca Ronset London tak dongake ben aku salat tahajud. Muga-muga sing jomblo ndang rabi ya Allah, Al-Fatihah. Karo rondo anak 15 ya Allah. Apa kata Allah tadi? La taqnatu min rahmatillah. Wahai engkau yang banyak dosa, banyak maksiat, jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah. Kenapa kita nggak boleh berpuasa? Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Allah akan mengampuni dosa-dosa semuanya. Maka malam hari ini yang banyak dosa, saya doakan dosanya diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan yang sakit disembuhkan. Amin. Yang susah dibahagiakan. Yang sedih disenangkan. Yang berhajat segera dikabulkan. Karena juga halal bil halal, Mas. Yang datang ke sini minta doa, saya doakan. Yang minta maaf, saya maafkan. Yang minta THR, saya minta maaf. Dan Allah pasti mengampuni karena innahu huwal ghafurur rahim. Karena Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mudah-mudahan kita semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah jam 11:30. Saya harus pindah ke Blitar. Blitar berapa jam dari sini, Mas? Setengah jam adoh. Ndonga bareng-bareng. Mudah-mudahan halal bil halal yang kita niatkan ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata mal abrar. Ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ronset London, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.